Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Edesen petune kali Mas Taib. Kali ini Mas Taib apa bahas masalah nggih. Nek iso dadi wong ya kudu sing kuat nggih. Dadi kula eling didhawuhi Pak Ye Toha, nek iso masake wong aja dadi kaya pitik potong. Pitik potong niku masalah yo enak jenenge. Yo enek gisine, cuma yo ngoten ngentasen nggih. Enak uripe nggih apa-apa dithuki nggih, masyaallah. Mangan karek mangan, wis gak tau golek, ora kudanan, ya ora soro blas. Tapi pitik potong niku sekali enek gluduk ta nek apa, nek padha semaput nggih, kena panas sendiri ya semaput. Nah, jajan ternyata urip nggih ngoten ajen. Kula njenengan sedaya nek iso ya aja sampe kaya pitik potong. Nek iso ya kaya pitik Jawa nggih. Pangan ya golek dhewe, ya panas ya udanan, ya ceker. Yang yo gelut mek kancane, nek yo rukun anjene jenenge apa. Tapi aja sampe gelut terus, nek iso ya rukun terus nggih. Anjene donya ki nggone ujian. Nah, pitik Jawa ya kuat ya nek geluduk nek ngangen ya biasa ngaping gitu wis beres gak sampe lara. Dhewe nek pitik potong wis kena gluduk nek kelenger nggih. Mangkane urip niku ya kudu latihan nggih. Latihan soro ngadepi mesane masalah. Soale masalah iku mesti teko netasen masyaallah. Lah nek pingin kula njenengan sedaya duwe anak sing kuat mentale nggih. Didikane ya santune insyaallah ora kaya teng pondok netasen nggih. Teng pondok niku kawit cilik bocah dilatih mandiri nggih, mamam dhewe nggih, umbah-umbah dhewe nggih, dikai sangu. Nek iso dicukupo ya iso ngirit ya ora iso ora yaptek boros. Benten nek bocah teng griya masyaallah nggih memang kathah sanget godane nggih teng griya niku bocah niku nggih. Jadi didikane niku nek tetep mboten kados didikan teng pondok niku nek saged. Lah teng griya nggih mboten napa, sing penting tiyang sepuh selalu mengawal aja sampe kaya pitik potong apa-apa njuk ngethuki apa dilatih mandiri. Netesen memang keterangane Mas Said sekilas-kilas kuda-kudu nggih mesti enten sing lali. Saran komen nggih mboten napa, sementing niat membangun. Insyaallah sami-sami ngomong-ngomong nggih menika masalah agama, sik ibadah niku selalu semangat. Alhamdulillah posone soleh 12 dina, separo meani sedelo kas riyaya. Iki kuat-kuat sing poso, ya poso mripate, poso atine, ya poso risane, ya poso sekabehane insyaallah. Termasuk tiang poso ingkang khusus nggih. Dadi poso lahir lan batin. Dididik ya piye jeneng menungso cuma aja sampe terus lolos kaya nek ora poso. Kula kinten tekan netesen kirang langkung dipun sakandhangipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.